Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babun yubaligil ilma nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Babun hadza babun. Liyubalig drapun nyampeake al ilma ing ilmu sapa syahidu wong kang hadir al ghaiba ing wong kang ghaib utawa ora hadir. Kala ngucap ing hadis sapa Ibnu Abbas ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaknya orang yang hadir menyampaikan kepada yang tidak hadir. Jadi istilahnya rumiyin seperti cerita tentang sahabat Umar bin Khattab punya sahabat yang berada di dataran tinggi di Madinah niko. Kalau Sayyidina Umar sowan Kanjeng Nabi nyeritakne dumateng sahabatnya satu itu. Sahabat itu kalau hadir nyeritakne gantian dumateng sahabat Umar. Jadi istilahipun ben tetep entuk angsal ilmu, angsal petunjuk dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi hadas Abdullah bin Yusuf kala ngucap sapa Abdullah bin Yusuf haddasani wasritani ni ingsun sapa Lais kala ngucap sapa Lais haddasani wasritani ni ingsun sapa Sa'idun Sa'id An Abi Suraihin saking Abi Suraih annahu temeni Abi Suraih iku kala ngucap sapa Abi Suraih li Amr bin Sa'idin sang maring Amr bin Sa'id wa huwa hale utawi Amr bin Sa'id iku yab'asu ngutus sapa Amr bin Sa'id al-bu'usa ing utusan ila Makkah maring Makkah. Izan pece aweo izin siroli maring ingsun ayyuhal amiru he amir hadis ka bakal macaake hadis ingsun ka ing sira kaulan ing pangandikan koma kang jumenengi bi kelawan kau sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghada ing isuk min yaumil fathi saking dinane Fatih sami'athu kang rungu ing hadis apa udunaya kuping loro ingsun wa wa'ahu lan ngrekso ing hadis apa qalbi ati ingsun wa absarat lan ningali hu ing hadis apa ainaya mripat loro ingsun hina takalama ing dalem semangsane ngendikan utawa gunemi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi kelawan hadis. Hamidah muji sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah wa asna lan ngelem sapa Kanjeng Nabi alaihi ngatasi Allah. Sumakola nuli ngendikan sapa Kanjeng Nabi inna Makkata sak temene Makkah iku haramaha ngaramake utawa mulyaake ha ing Makkah sapa Allah Gusti Allah. Haramaha mulyaake sapa ing Makkah sapa Allah Gusti Allah. Wala yuharrim halan ora mulyakniha ing Makkah sapa annasu menungso. Sesungguhnya Makkah itu dimuliakan oleh Allah, akan tetapi
orang-orang yang berada di Mekah tidak memuliakannya. Fala yahillu mongko ora halal limriin kedue sijine awak-awakan yukminu kang iman sapa imriin billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Ora halal apa ayasbika ing yen to ngalirake sapa imriin biha ing dalem Makkah daman ing getih. Maka tidak halal bagi seorang yang beriman kepada Allah dan hari akhir untuk membunuh, mengalirkan darah di sana. Wala ya'ti lan ora nebang utawa motong sapa mriin biha ing dalem Makkah sajarotan ing wit-witan. Termasuk juga tidak boleh untuk menebang pepohonan di Makkah. Ini karena Allah sudah memuliakan daerah Makkah. Wa in ahadun mongko lamun sijine wong tarokhoso gawe murah sapa ahad li kita li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maring merangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fiha ing dalem Makkah fakulu mongko ngucap sira innallaha satamani Allah innallaha satamani Allah ikut adina teman-teman perintah meruhake sapa Allah li rasulihi maring utusane Allah walam ya'dan lan ora paring izin sapa Allah lakum kedue sira kabeh wa inna ma'adina ananging pestine ngizini sapa Allah li maring ingsun fiha ing dalem Makkah saatan ing sa waktu min naharin saking siang. Maksudnya Rasulullah saat itu ketika diperangi Allah hanya memberikan izin hanya sebentar di waktu siangnya saja. Setelah itu Allah melarang tidak boleh terjadi pertumpahan darah. Ketika Rasulullah niki diperangi oleh kaum kafir niku pada siang harinya niku Kanjeng Nabi tetap napa niku males lah istilahé basane niku. Tapi summa adat nuli balik apa hurmatuha kamulyanane Mekah al yauma ing dalem dina iki kahurmatiha kaya oleh mulya kahurmatiha kaya mulyane Makkah bil angsi ing dalem wingi-wingi wal yubalik lan becik nyampeake sapa asahitu wong kang hadir utawa nekseni al-ghaiba ing wong kang ora hadir al-ghaiba ing wong kang ora hadir sampaikan kepada yang hadir maupun yang tidak hadir kepada yang tidak hadir bahwasanya Makkah di semutu adalah bumi yang dimuliakan oleh Allah, tidak halal seorang pun yang beriman pada Allah dan hari akhir untuk menumpahkan darah. Ini pesan-pesan langsungipun dari napa niku Kanjeng Nabi dumateng yang hadir. Fakila mongko den aturaken diucapake di Abi Surehin maring Abi Sureh ma ing suwiji wikala kan ngucap sapa Amrun Amr. Wa qala lan ngucap sapa Amr ana utawi ingsun iku alamu luwih ngerteni ingsun mingkat tinimbang sampeyan ya Aba Surehin he Abi Sureh inna makata sak temene Makkah iku la tu'idu ora jaga apa Mekah asyan ing wong maksiat wala faronan ora wong kang ngelulang apa niku jenenge ngelungakake bidamin kelawan getih wala faron lan ora ngelungakake bi khorbatin kelawan gawe tatu atau penatuan bi khorbatin kelawan penatuan. Jadi tidak boleh
di Mekah itu adanya kemaksiatan dan sampai mengalirkan darah ataupun membuat luka. Makanya dikatakan sebagai bumi sing suci, yang sampai orang non muslim pun dilarang untuk memasuki daerah niki Haramain niki keranten mulyane niku. Lah sekarang sudah ada alat itu apa yang seperti di handphone ngeten iki sing iso mlebu ndelok kaya itu dipakai 3 dimensi ngoten niku. Nah itu yang menyebabkan banyak orang Nasrani malah akhirnya pada masuk Islam niku. Keranten apa? Setelah memakai alat itu mengetahui di dalamnya Mekah kegiatannya apa niku akhirnya menunjukkan kesucian daripada tanah haram. Wa bihi haddatsana Abdullah bin Abdul Wahhab haddatsana Hamadun an Ayyub an Muhammad an Ibni Abi Bakrah an Abi Bakrah saking Abi Bakrah dzukira den tutur sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi fa inna dima'akum sak temene getih-getih sira kabeh wa lakum lan bondo-bondo sira kabeh kala ngucap sapa Muhammadun Muhammad wah sibu lan nyono sapa ingsun hu ing Muhammad kala ngucap sapa Muhammad. Kalau enggak ada sallallahu alaihi wasallam berarti niku Muhammad jenenge wong ngoten niku. Wa aradakum lan kaparwiran sira kabeh. Kaparwiran itu kehormatan. Kehormatan kalian semua alaikum ing atase sira kabeh iku haramun haram kahurmati yaumikum hadza kahurmati yaumikum kaya kehormatane dina iki hadza ya iki dina fi syahrikum ing dalem bulan haji sira kabeh hadza ya iki bulan haji ala eling-eling liyuballigh drapun utawa supaya nyampeake sapa sahidu wong kang hadir mingkum saking sira kabeh al-ghaiba ing wong kang ora hadir. Wa kana lan ana sapa Muhammadun Muhammad iku yakun ngucap sapa Muhammad sedekah bener sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ana apa dalika mengkono-mengkono dawuh ala eling sira hal balagtu ana ta wis nyampekne ingsun marrataini kelawan ambal kaping pindho. Biasanya Kanjeng Nabi niku nyampekne ngoten niku dengan redaksinya 2 kali atau 3 kali. Kemarin sampai di yang depan sudah disampekne meskipun rekamannya ora dadi gambare ana tapi ora ana suarane. Kesalahan teknis pada operator bukan pada saya, suaraku ya tetap banter. Nah wis ping video lek rekam itu yang kemarin itu ya apa memang ngepasi sing kuwi ya wong pengen sing kosong barang kita pilih sing kosong ngono ya gelem buka kamus to. Sampai nek ngaji ngene kan dibantu to. Wis ora usah buka kamus. Sampeyan buka kamus sakjane ya iso, tapi nanti ada makna-makna tertentu yang beda. Kamus iki ngono niku kok beda maknane ngoten niku. Mulane perlu ngaji sakjane ngoten niku. Jadi niki Muhammad yaqulu sadaqah bener sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana dari ala hal balagtu marratain. Apakah saya sudah sampaikan itu? Itu biasanya ngoten niku. Niku saya kemarin menemui juga di hadis tapi sudah di juz yang keberapa itu. Bab-bab yang setelah juz 8, juz akhir kan.
Ya ngono ki Kanjeng Nabi, hal balak tu ngoten niku. Babu ismiman utawi iki bab mertelakane dosa. Babu ismiman utawi iki bab mertelakane dosane wong kadzaba kang goroh sapa man ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dosanya orang yang berdusta atas nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati. Kados kemarin itu muncul banyak hadis-hadis palsu toh. Barang siapa yang memberitahukan saudaranya pada awalnya bulan Sya'ban, maka Allah haramkan jasadnya dari api neraka. Saiki muncul-muncul ngono ki WA-WA-an ngono, santri ya padha nge-share neh ngono. Ning grup-grup ngono aku ya Allah, iki malah grup wong ketarane kok ya wong tak kira ya ngerti ngono padha ora ngerti ya. Ya itu. Atau ada hadis juga termasuk niko man a'dhama maulidi, niko siapa yang mengagungkan maulidku, barang itu ada kila itu adalah maudhu, hadis palsu. Hati-hati nek niki orang seperti problematika termasuk pertanyaan yang orang menanyakan tentang man fariha bi dukhuli Ramadan haramallahu jasadahu alan niran aunar. Niku sing enek sapa sing seneng dengan datangnya bulan Ramadan maka Allah haramkan jasadnya dari neraka. Padahal itu Syekh Syawkir Al-Khawbawi dalam Duratun Nasihin niku setelah ditahrij oleh Gus Najih Maimun dalam kitabnya beliau yang berlabel Qurratul Uyun katasipun napa nika. Itu beliau mengatakan disebutkan bahwa hadis inilah asla lahu fi maroji. Ya, tidak ada saya dalam rujukanku kitab referensiku itu tidak ada tentang itu hadisnya itu meskipun itu dhaif atau tidak ya itu. Tapi saya kemarin ditanya seperti orang itu, ada orang yang menanyakan demikian ya saya jawab tidak lantas kalau ada yang kita tidak bisa menemukan hadisnya itu terus kita membuat bahwa kitab itu tidak bonafid dalam artian harus surat dipelajari ya enggak, karena mungkin kita belum menemukan atau kalau tidak kalau referensi ulama-ulama dulu itu ada kadang-kadang kalau menurut metode yang dalam artian metodenya yang dipakai oleh para Sufiyatul Muhaqqiqin bahwasanya kadang para orang-orang soleh itu diketemui Rasulullah sepeninggal beliau. Zamannya sudah jauh dari beliau, tapi masih dimimpiin kadang-kadang atau yakdotan dalam keadaan terjaga. Lalu para orang-orang soleh itu berkonsultasi langsung kepada Rasulullah. Nah, kadang mau mendapatkan demikian itu. Jadi kalau itu seperti referensi bisa dibaca di dalam kitab Sa'adatud Darain fi Sholati ala Sayyidil Kaunain. Bab tentang imkani ru'yatin Nabi jiharon wal malaknya itu di sana disebutkan secara detail bahwasannya ada ulama-ulama itu yang sampai mereka menyatakan wahai Rasulullah ketika bertemu beliau apakah ini hadis ini hadis berasal dari panjenengan, kalau nanti biasa jawab kalau dia itu jawab dariku, meskipun orang ada yang menyatakan itu adalah memaudhukannya atau dikatakan sebagai hadis palsu. Jadi kita tidak boleh secara gampangan untuk membuat istilahnya seperti kitab yang menyebutkan tidak ada asalnya itu terus langsung nanti tidak bonafid atau apa dan lain sebagainya. Ini karena hadisnya ini Rasulullah sudah menjelaskan secara jelas barang siapa yang dosanya orang yang mendustakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini disebutkan wabila hadatsana Ali bin Jati qala abarana Syu'bah
Kala ngucap sapa Syu'bah baroni Mansurun kala ngucap sapa Mansur sami'tu Rib'i ibn Khirasin yaqulu sami'tu krungu ingsun alian ing Ali yaqulu ngucap sapa Ali. Kala ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la takdibu aja gawe goro sira kabeh alaya ing atase ingsun. Fa innahu mongko sak temane kelakuan man utawi sapane wong iku kadzaba gawe goro sapa man alaya ing atase ingsun fal yalij mongko becik mlebu sapa man anara ing neraka. Dadi kadang-kadang dulu banyak terus akhirnya terjadi kepentingan politik, banyaknya firqah-firqah memunculkan orang-orang itu akhirnya ada muncul banyak hadis palsu.